tau dawuh ngendika piye, Truk? Tau kandha, tau ngendika. Sapa sing meleke kuat ditambah tahajute kuwi bakale saya ampuh. Apa meneh kegiatan kaya bengi iki termasuk ngleluri marang budayane dhewe lho Mas Gareng Dik Bagong. Tinggalane para wali, tinggalane para sarjana kang sujaning budi. Merga manut dawuh sing tak tampa wayang kang sarta gamelan kuwi minangka sarana siar agama Islam ana bumi Nuswantara jaman kepungkur. Ngono Truk, nggih. Mula ora kok ateges Petruk keminter niku mboten. Ning aku mung nerokke dawuhe para pinter. Yen sejatine gamelan kuwi ana sambung rapete kanggo siar agama. Upamane piye, Truk? Kowe ngerti gamelan bunder sing gedhe dhewe kae apa? Kae jenenge gong. Heeh. Gong kuwi saka tembung agung, nuduhake menawa Gusti Allah kuwi Maha Agung. Mula padha-padha gamelan gong kae digawe gedhe dhewe tinimbang gamelan liyane. Lah yen kaya gong ning wujude cilik-cilik, kuwi jenenge kempul. Wujude gong ning cilik, kempul kuwi tegese kumpul, nyawiji utawa manunggal. Oh, heeh. Yen wis do ngakoni mbok menawa Gusti kuwi Maha Agung, ayo padha kumpul manunggal, mlebu masjid nindakake sembayang. Sembayang bebarengan utawa berjamaah. Lan Kanjeng Nabi wis nate ngendika, wong Islam siji lan sijine kuwi mujudake sedulur. Dadi aja nyawang organisasimu apa, NU utawa Muhammadiyah utawa Islam Jamaah utawa kasebut LDII, waton wis ngucap loro kalimat syahadah lan jejegake salat kuwi tegese wong muslim. Banjur ana gamelan sing digawe saka kayu, kuwi jenenge gambang. Gambang maknane wis gambuh oleh nglimbang. Yen wis gambuh oleh nglimbang, sing sak temene Islam mono nyelametake uripe menungso ing donya lan akhirat. Terus ana meneh gamelan jenenge bonang. Bonang kuwi werdine ora bojo ora wenang. Tembung ora bojo nuduhake menawa Gusti Allah kuwi ora duwe bojo, ora duwe anak lan ora dianakake. Mula tembunge Islam lam yalid walam yulad ngono kae. Walam yakulahu kufuwan ahad. Lan manehe Mas Gareng Dik Bagong, Gusti Allah mono kagungan wewenang kang tanpa winates. Mula ora bojo ora wenang. Iya Truk. Nggih. Niku munggo dawuh sing tak tampa Mas Gareng. Nggih. Bakune aku karo kowe sekamat-kamat melu ngramekke nang jagating pakeliran ya, Truk. Kang sarta jagating kabudayan. Nggih. Yo, saiki menyelam sambil minum air. Ngatur ki pamundhut sing durung dipinangkani ana ing limbukan. Ya. Mbak Dinko. Wilujeng Injing selamat pagi, Mbak. Nggih, selamat pagi. Menika taksih kathah ingkang taksih memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Monggo bombongipun warga masyarakat menika dipun pupuk. Monggo Mbak Dinko badhe ngaturaken menapa minangka sarana pambuka salam mukadimah wonten ing goro-goro Patet Songo. Bebas. Bawa Mbak. Ya. Monggo napa, Mbak? Tasik ngunjuk sing genter, Mas. Oh, nggih. Uga terima kasih buat Mas Andra ya. Wah, wis didadak kuwi mau. Sampun keplayon-playon. Oh, nggih. Kepuyuh-puyuh. Oh, kepuyuh kok. Ya, napa, Mbak? Ya, Mardika bebas mawon. Terus Mas iki. Terus. Kula melih, Mas. Sapa ayo, genten. Sapa? Mbak Birgita. Ya. Aduh sing ijo-ijo. Sik Mbak, tak Ijo lan jodoh. Iya. Mangga sing badhe jodoh. Tak tawakno. Boleh ini ya Mbak cakepane, aku ora paham. Meneng ya Mbak Bir.
Alhamdulillah. Lebaran pulang, Mbak Bir. Pulang Pak Dalang. Menika mesti nek wonten jenengan mesti Apa? ana Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Nggih, selalu menyimak niku Pak, dimanapun panjenengan. Biasanya nek kula mboten nderek jenengan nonton niku to, Nggih. Pak Oka niku WA lho. Mbak Bir kita enggak ikut masak bar mboten, Pak. Oh, jadi selalu memantau. Oh lah ya ngono ya aku mangane jakan terus to, Pak. Aku iki sebagai budalang iki kudune melu terus. Golek islahmu Langel. Pret. Golek islahe. Ngapusi. Golek islahe iki bir kita selain selahe ning ndi? Selah iki maksudnya apa, Selahe Pak? longgare. Diselah. Longgare. Oh, longgare. Selane, selo. Selah nggih, Oh. selone. Selone. Menika Iya. pamripun napa Sriuning Sri Huning. Mustika Tuban bawani sik yo. Ah. Bawane. No. Aku- Disumbutke pecitan jenengan lho, Pak sinten? Oka. Pak Oka Wibowo. Bawane Sriuning mangga. Iya, Mas, disikane. Oh iya. Mangga. Mas Langga. nyangga Mas, Bimik, Mas. Ya. Ki aku gak dikancani sapa-sapa, Pak. Sapa kancane sapa? Tak haramne nek wong-wong nek kancane. Ora Iya, sah, ora iki sah. Sing bagus dhewe. Sapa? Sapa? Rombongan. Sapa neh? Oh, Vektor. Ayo Tor. Tor, ayo Tor, rene Tor. Oh iya dibawani Vektor ya Mbak apa-apa. Yumu, Tor. Iwang Ken lho Tor, rene to Tor. Nyambut gawe nggon ngetak ngatuk ae. Oh iya. Eh, Gemas. sini. Jarike sini. dibenani. Sini. Ya Allah. Iki apa to Tor? Iki jari asli perok. Jarik kok. Jarik pokacu jane. Jarik. Genggong. Wangono Mbak Bir. Nggih. Bawa Sriuning. Padha ijone ya dhewe ya Jan, Tor. aku nek ijo ngene kaya lontong. Ade kayak tupat. Terus diopori ya. Heeh. Didudui. Kupat lepet. Heeh. Kupat mereka ngaku lepat. Ya, sampean sak Pak sik. Apa? Mbak? Lho, Sing lanang bapakne sik, lho. sing lanang sik. Apa-apa ki sing lanang sik. Aku gak. Ayo. Malah oleh duluan. Pawanana. Apa-apa ki sing lanang sik. Aja. Iya. Sing ngawiti sing lanang. Heeh, Mas. Oke. Sing disiki. Iya. Terus. Si sepiro to, Mas? Putri. Putri kang sulistya ing warni. Turah to. Suweneni kowe Putri karo kang Mbak Sulistiyeng. Putri kang sulistya ing warni. Lho malah kok tambahi ing. Putri kang Sulistyeng. Ya ngono kuwi ya. Ayo. Putri kang sulistya warni. Apik ngono. Mbak Bir. Nanana. Kayak kidung malah. Ya. Sri Huning Mastika Tuban. Vektor. Putra Kanjeng Sira lawe Duk pranggung Bojonegoro. Aku ngenteni iki lho janane. Tepuk tangan ora? Rasa. Oke. Kleru kok tepuk tangan. Duk pranggung Bojonegoro. Babila Wiratmaya. Sing kok manis. Kayak apa? Kayak wangi. Terima kasih. Sama. Ya. Toko di. Tanur. Ya.
tan wurung Srihuning gugur Gandeng. dadi kusumaning bangsa Tuban. Lah ya bangsane Tuban ngono lho. Sing tenanan. Dadi mustikaning Tuban. Jan sinden ayo gandeng kirek. Nggih. Piye ta? Sampeyan diarani kirek. Ngawur Apa? Aku duk kirek. Lah apa? Celeng. Oh, malah lu elek. Gak apa-apa ya, Ora Mas Victor ya, sepenting kita berpasangan daripada dalangnya jomblo. Dalangnya jomblo. Ngene iki apa ya ngono ya romansane Mary. Ya Mary ya Mas Victor ya. Alah ngene iki paling dalangnya ya. Apa wani dalangnya? Gak wani ya. Ora wani ya, Mbok. Gak wani. Mbok wani tak bayar 100 loh. Ora wani. Siti. Ning panggung kok. Lho, ngene panggung. Lho, berarti iki berarti nang isor bendino, Mas. Ora maksud iki ning panggung kan didelok wong akeh kan saru to, Mas. Oh, saru. Saru Oh. Dadi wanine neng ndi, Pak? Ning ngisor ki mesti ya grapyak. Oh iya. Kucing apa piye isor longan. Nggih. Dadekke Mas Riuning. Dadekke ya? Dadekke no. Buka celuk. Engko gedrek ngeseng ngene Heeh, ya. gedruk. Gedruk. Gedruk iki. Ya, buka celuk. Hop. Piye? Dek ngintil bokongku terus lho, Pak. Aja kurang ajar we nari ya nari ning aja Sik toh ngene iki. bersentuhan ya toh. Sing bersentuhan ki sapa? Lah sering ngincer bokong. Umume nek wong ibing ki ya sing diarah lho. Oh. Ya nek umpama dedeke padha ki tetep rai. Lah iki rai kok ya an. Rai apa? Rai lo. Maklum ana to, Mbak Bir. Kowe teteke semono ki Ya nek- pase bokong. Nek Mas Akbar ora apa-apa langsung pasornya lah aku ya rai. Oh. Langsung. Lah aku lah. Umpamane. Yo, pajan penak jane kok. Ya, terus. Urung. Wis nyosor wae. Lanjut. Nah. Ngopo kowe kaya Loh, piye to, Tor? Apa? Tak kira ki sampean ngono terus. Oh, ya wis. Lah, wis gak situ to. Oh, alah. Abang. Yo, dinake Mbak Bir. Katresnan wirat Moyo moyo. sapa? Sapa? Kono Aku ae. kowe. Kono ae, Kak. Nan, Apik bareng kono. ya, apik bareng. Bareng, Keri bareng. iki apik bareng. Iya. Nek barenge penak. Oh, Barengnya masa- enak. Mau apa iya tak? Aku ora tau soalnya. Ya, terus Lah yo. iki duit lho ya. Terima kasih. Aku wah. Engko penutupan lagi ya. Iya. Nggih, pun Mas. Empun no. Oke no. Masa arepe terus. Iki mau ana pamundutan. Apa Mas Heru mau sing itu lagu pamundutan apa? Campur sari. Campur sari. Kan gas musik. Nah. Mbak Bir kita karo sapa yo? Bateri. Milia ya. Ngadek. Penutup. Nah. Mbak Beatrice belum. Ya. Mbak Sri belum. Ayo Milia, Berarti- Milia. loh, Apa maksudnya bertiga kayak saja? bertiga aja. Bertiga. Loh, tak cium lho. Aja gelem Sri. Lho, Ayo, yuk. yo ben yo Mak ya. Memang jadi Mas Irman gitu. Ah gila. Gila, monggo. Mas. Ngeri aja deh. Kuduri Apa? Bertiga yang kompak apa sing Oke. kira-kira kabeh menguasai. Kawake wis. Apa sing Apa kabeh? manut Mak? Apa bat? Taman Juruk aja. Ya. Piye Mas Akbar? Oke no. Taman Juruk Mas Tris. Ya. Wis salam penutup. Makasih Mbak Bir kita, Mbak Pesek, Mbak Patricia, sekripik gedang, keripik telo, sithik idang waton rata, ngrampungke jejibahan, lakone tumuruning Kalimasaja ditutuke kaya adat saben ditutup nganggo ayak Danasmara. Nah.
Ya. Nutut kendara. Yo. Mangga. Kabeh padha moh kalinde Sulistya klawan Jat Mika nuli gemengo mrene kabeh iku tan sampurna tan patut wong budaya padha hambek kaya watu cobane para kasusra